A'udzu billahi minasy syaithanir Bismillahirrahmanirrahim. alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umur dunya Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Qala wa huwa fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim Wal takum minkum umatan yadda'un Ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf Wa yanhawna anil mungkar Amma baat. Al-Mukarrim Para alim, para ulama Para kiai, para ustad, ustadnya Engkang menggah kita tenggo Fatwa pun dumateng panjenenganipun para sepuh bini sepuh aji sepuh ingkang hu dahat kinurmatan wabil khusus dumateng panjenenganipun Rama Kiai Haji Harsono Ahmad Saimuri Sangking Mantingan Jepara ingkang badhe kita tenggo menggah mauida hasanahipun ingkang kaula mulyaaken ugi dumateng panjenenganipun Bapak petinggi dudadak Awu soho sak perangngka perangkati pun ingkang ku hormati Dumateng penjenani pun Bapak ketua BPD Des desa Dudaau Soho sak anggotani pun ingkang kulau hormati ugi Dumateng para tokoh masyarakat tokoh agami Bapak Ketua RT rb Engkang Kulo Hormati Ugi Ugi wabil khusus Dumateng Soibul Hajat pun, Bapak Ahmad Fauzi Sak keluarga Agungipun Sak adik-adikipun Engkang Kaulo Mulia Agen Ugi Kesupen Dumateng Pak Mantan Petinggi Duda Awu Kekaleh Wonten Pak Kasmuri saha Pak Zainuri ingkang kula hormati ugi dumateng kelompok Hadroh Rebana saking Mantingan nggih okay. ingkang kula banggaken. Dumateng para rawuh sami hadirin hadirat muslimin wal muslimat sedayanipun Bapak Ibu ingkang kula mulyaaken ugi Engkang sepindah monggo kita sareng sarang Tansah nyosakan pujo so puji syukur wonten ngarso dalam Allah subhan wa ta'ala Engkunti keranten rahmat Taufik so hidayahipun Kulolan panjangan sami Sa'ah meniko dalu meniko Tansah bikantuk binten-binten kenikmatan niku nikmat sehat Nikpat wekdal nikmat rezeki ya. langkung-langkung nikmat Jawa hudan ya. berkah niki Jawa hinggang berkah lan nikmat sana-sana pun sehingga penjaringan sami sakit dari akan wonton majelis majelis engkang ta'awun majelis dikir maut majelis tolibul ilmi Majelis birrul walidain dateng tiang sepuhipun saking keluarga Soibul Hajat. Ugi monggo kita sesarengan nyosaken selawat saha salam katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing pundi kita sedaya tansah mawantu-antu sedaya syafaatipun sae wiwit kita sedaya gesang wonten ngalam dunia niki ngantos benjang wonten yaumil akhir langkung-langkung syafaat kanggi menika acara inggih menika dalam rangka nyewunipun Mbah Leginah bin Coro Soho Holipun bah Sukini bin Seban Mugi-mugi berjalan ganti lancar Mungkin wonten alangan arupis tunggal punopo Amin Allahumma Amin Para rawuh sami ingkang mulia kaula jumeneng wonten mriki mboten sanes namung minangkani atur sesulih saking Saibul Hajah inggih menika Bapak Ahmad Fauzi keluarga keluarga agungipun mboten sanes anamung ngaturaken sepindah penjenai pun Sayul Hajat ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami datang penjenengansami atas rawuhipun penjenengan atas seddoyo pambiyantu penjenengan saya pambiyantu arupi tenaga pikiran Bondo langkung-langkung pambiyantu arupi doa Pramila penjeipun Saibul hajat, Bapak Ahmad Fauyi, Sa adik-adik ipun, Sepidah maleh, Ngatorakan maternuan engkang sa kata-kata ipun. Kejawi saking moniko, Ugi saibul hajat, Ngatorakan pangapunten sa kata-kata ipun, Dateng penyelingan sami, Buk menawi, Angginipun, Ngerawakan penyelingan sami, Buk menawikan nampi penjeningan kanti sopan santun kanti subho sito buatan sakit nyalami setunggalan setunggalipun langkung-langkung perkawis buatan sakit maringi papan lan pangenan kanti sae lopo maleh niki kawontananipun nipun jawoh ye, sami repot ye. uki buk menawi eng mangkeh anggeni paring pasugoto datang penjeningan sami buatan ngeresepaken pramila saibul hajat lewat kaulo nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Para rawuh sami ingkang mulya mboten wicaksana mbok menawi anggen kula kata katah kathah-kathah amargi kawontenan nggih rawuh menika namung ndherekaken nggih e, mau ida hasanah saking panjenipun Rama Harsono Ahmad Saimuri ye. ugi kalih kintun puji doa Dateng dhateng almarhumlah Hu uh, Mbah Leginah bin Coro so amak burlaha Mbah Sakini bin Seban Mugi-mugi doa kulalan panjang sami tansah sah dipun tampi dining Gusti Allah Ta'ala Sehingga sakit nyababai wonten almarhum kekalih Mugi-mugi sakit dipun paringi jembar padang kuburipun dipun tampi dening Gusti Allah Ta'ala dipun paringakan wonten swarganipun Allah Subhanahu Wa Ta'ala amin Allahumma Amin saking kawula cekap semanten saking pribadi kawula mbok menawi angin kula matur wonten kelintah kelintunipun kula nyuwun agunge pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun cekap semanten akhirul kalam wabillahi taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh